Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum semua, gimana kabarnya? Hari ini nanti kita mau jalan-jalan, mau pindah ke Tawon. Nanti nanti lihat-lihat ini pemandangannya, yang nanti mungkin liburan ini pohon-pohonnya pun mulai kuning-kuning. Nanti lihat-lihat ini hari yang belum sampai ini nanti saya perkenalkan kota Tawon ini yang musim dingin ini begitu sangat indah untuk pemandangannya, pohon-pohon berubah jadi kuning. Oke, nanti kita lanjut semua. Oke, terus. Kadang-kadang cara Allah untuk mencintai hambanya diberi sakit niku. Bukti cintane Allah dateng kawulanipun dipun paringi sakit kersane marek dateng Gusti Allah, diberi sakit agar semakin dekat kepada Allah. Buktinya kata tiang ibadahe langkung kualitas nalikanipun sakit tinimbang nalikane waras. Warase nakal beling, bareng diparingi sakit terus sadar ibadahe langkung sregep wonten napa mboten. Warase nggih misuan, bareng diparingi sakit nggih nyebut mawon kathah zikire kathah elinge. Pancen tiyang yang sakit niku sagede ra meng zikir to. Allah. Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya Allah, ya Allah, nyukui ngombe kok semene oke yo. Ya Allah, ya Allah, iya tau BKB itu anyang-anyangan tenan aku. Ya Allah, ya Allah. Matur suwun kanca-kanca panitia, kek suguhane ngombe oke banget. Kula remen diparingi ngombe napa mawon. Niki wonten air mineral sehat niki. Sik wonten larutan penyegar. Sae kangge tenggorokan panas dalem. Wonten ponari sweat menambah ion tubuh. Kek wonten jahe jeruk macam-macam. Sik wonten kopine senengan kula. Pokoke seneng sedaya kula sing mboten remen niku yen diparingi kopi susu. Pantangan niku. Kula bingung karena menurut saya kopi susu itu minuman yang paling enggak jelas sedunia. Mang pikir kopine ngajak melek, susune ngajak turu. Kan bingung ke, ruwet. Melek ya karuan melek, yang turu sisan turu. Nah kopi susu ku bingung ke. Siji ngajak melek, siji ngajak. Mula-mula yang rampung ngombe kopi susu niku mripat kula mesti kiyer-kiyer. Ya melek, ya merem, ya melek, ya merem. Tarik menarik niku sien sak derenge kula angsal resepe samangken pun gadah teorine kersane sekecong nggih aja dibarengke kopine diombe susune dicekel dadi enak. Lah ngene sakit itu menengo kadang-kadang carane Gusti Allah untuk mencintai hambanya dipun paringi sakit kersane langkung keparek dateng Gusti Allah. Onggeh mangke mangke. Oke. Atur suwun nggih. Mangke. Kula diaturi mangke jenengan ngemis. Mangke yang sampun wancinipun nggih. Dipun paringi sakit niku kadang-kadang caranipun Allah kangge nglebur dosane kawulanipun. Tiyang dipun uji sakit kok manahipun sabar tur ikhlas niku dosa-dosane dilebur dening Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Satu bulan lamanya kula panjenengan menjalani tarbiyah dalam madrasah Ramadan. Ramadan niku madrasah, sekolah
maka lepas Ramadan kedah minggah kelasipun. Aja nganti pancet kawah apa maneh melorot. Cara pinisepuh ingkang winasis, Ramadan niku lir kadya kawah candra dimukanipun Allah. Critanipun wonten ing pewayangan kados laire Gatotkaca. Gatotkaca lair niku rupa buta, rupa raseksa, medeni gegirisi. Niku gambarane kula panjenengan saderengipun Ramadan, buta, raseksa, okeh dosane, okeh maksiate, okeh kedzalimane. Lajeng buta raseksa niki kalih Bathara Narada cemplungke kawah candra dimuka, digodhog ten mriku berkutuk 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 berkutuk. Kula njenengan niku digodhog ten kawah candra dimukanipun Allah rupi wulan Ramadan nggih berkutuk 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 berkutuk. Panas yo ngelih yo luwe yo saya tiyang siam niku ra ngelih luwe saya mangke dalu tesih ken salat tarawih jlungkar jlungkir nggih bukane kuwareken damel sujud iso mukoh-mukoh sik diken tadarus Quran sik diken itikaf diken sedekah nggih lara panci digodhog ten kawah candra dimuka mentas saking kawah ilang sifate buta ilang sifate rasepsa dados satriya gung binatara bagus warna sekti mandra guna. Kula panjenengan kedah ngaten mentas saking kawah candra dimuka Ramadan kedah saged dados satriya, aja malah dadi buta, aja malah dadi grandha. Derengipun Ramadan niku ibarate uler, mlebet Ramadan niki ngentung, mula medal Ramadan kudu dadi kupu. Lah kowe kok dadi luwak? Gambaran melih ingkang langkung gampil dipun fahami, saderengipun Ramadan niku ibarat gabah. Ngertos gabah nggih? Yang mriki leh mastani napa? Ya wis gabah. Mlebet Ramadan niku gabahe dilebetke gilingan, dilebetke slep, diproses ya lumayan dangu prosese. Nggih lara wong diproses. Ken poso, ken tarawih, ken tadarus, ken itikaf, ken sedekah, proses niku diselep. Harapanipun medal saking selep dados beras. Mula pun ngantos klebu golongane gabah sing dilebetke selep ning kutah. Ra wonten to pun dilebetke selep mencelat medal niku. Wong liyane do poso kok ora melu poso niku